Lo mate, gue parte. Satu, dua, tiga. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Lo mati, gue parte, coy. Asik. Kapan? Kapan? Kapan lo mate? Sampai bawah. Apa api? Wah, kuwi to. Hafasan Junwan toh. Kuwi Junwan sing dinyangi Mbak Renita mau paling. Tapi Mbak Reni ya karo Mbak Ase, Mbak Ase ra iso mlaku kok, ra gelem deh. Mbak Ase menawa malah koyok. Mbak Ika gilang. Masih sih orang terlalu akeh. Lagi ora terlalu los. Karena kita masih latihan. Itu rembae wis kemblancok kok dinding. Rute pendek lek sedina mlaku ngene ya lempok. Iki kan rute pendek tapi ada iki mengelilingi dam makane ya lumayan sedina blek. Iya. Padahal malah ra rencana. Mendadak iki mau. Berarti sampean wis kedua kali iki lewat kene, Mbak. Buset. Solo hiking dek. Wis entek soalnya gelapnya. Gelapnya sentak. Ya iki lek guyune semringah sesuai suasana. Wah, si anak dalan munggah neh. Anjir. Ya ora rene blok lek udan. Aing gelah. Udan ade ora hiking rene lo. Stres. Always pos. Gol. Nol kaisan. Nol apa 200? Ora enek malah. Lah, kae wis ruame. Uyu kae, Pak. Syutingan kurang deh, ngang baterai.